Selamat pagi, Mbok. Lagi masak apa, Mbok? Sayam, Ayam. Bumbunya apa aja, Mbok? bawang, brambang, cabai merah, cabai keriting, saus, daun jeruk purut, Dimasak apa, Mbok? useng. Loh, masak useng. Wah, masakane Mbok mantul iki masih. Jos sih. Ya, ini bumbune lombok merah gede, Bang. Lombok apa wi? Impleng cilik. Tomat. Iki bawang putih. Brambang, Bawang merah, terus saus, laos. Apa nih? daun jeruk. Ini terus oh daun jeruk rong dijupuk. Ini prosesnya di blender. Ini mau di blender, Mbok ya? Blender bumbunya di blender. Ben sedep. Bumbu arep diproses karo Mbok. Proses pemblenderan. Alon-alon, Mbok. Gak kena, Mbok. Di blender bumbune. Karena dapurnya ini blender. Oke, dadine bumbune. Nah, dadi halus. Mantap. Ya. Oh, iki wak piteke. Nah, iki digoreng sik. Nah, goreng. Mantul. Ben enak nek goreng. Kompornya cilikno. Ben ora gosong. Masakane Mbok. Masak Mbok. Aduh, meledos. Iwake meledos. Tuh. Setengah mateng apa mateng, Mbok? Setengah. Setengah mateng. Nah, aja mateng-mateng kok kotot nek dimasak. Aduh, nang Mbok. Aduh. Gedean geni, Mbok. Dicilikno sik. Nah. Ayame gede, Mbok ya. Loh, tak arang-arang ayame. 1 kilo. Ya, diuseng-useng, diulak-walik ben gak gosong. Mboke karo ngicipi apa, Mbok? Manteng pentek. Aduh, aku mateng manteng mentek, Mbok. Nah, suasana ngene iki masih masakane iki sedep. Si Mbokku. Mantul. Proses diuseng-useng nih, Mbok. Sop bumbu. Bumbune digongso. Terus ben apa, Mbok? Bikin matang. Siap.
genine cilik ae didi xong rujak-rujak rujak iki urane kayak banyu wis disokno tombol wis dulu iya lope uyah jam pasir bahasa Jawa mbok masakan Jawa kan paling sedep sak Indonesia genine rada cilik wayahe wae nyemplung lung lung iya sok iya diudek-dek kecap kayak kecap ini pun sorry kecap kecap yang lebih sedap nih kayak banyu